Dapur kencang Pak Papong, Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara Antarada barang dinggo. Kene nganggo istilah, aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna anu, aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kenthir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kenthir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis hafal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kenthir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki, Sinuwun Ndarawati bakal tegel kes nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dhawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis ta kowe? Ora, ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Ah, ah, ah.